nih. Jalan pagi ketemu jamur. Enaknya diapakno ya, Lur? Enak iki. Disawang ae. Sayur apa digoreng ya, Lur? Ya iki mendem lho jamur dudu jamur barat. Jamur apa tapi kok Dudu apik ngene. Dudu iki jamur barat. Nek Olga iki mesti ketemu rezeki apa ae. Isu wis mau dikei wong sarapan. Iki lho, Lur. Atene panen tebu bengong iki didol nang ndi yoan? Saking akeh panen ki lho. Ayo sapa sing gelem tebu rini yo nggawa truk oleh. Tapi nggo duwe lho. Lho, deloken to. Tebuku wis panen ki lho. Ate tak panen. Tapi sing manen urung ana. Lho, kaya ngene lho. Jan. Tebune apik. Lah iki lho. Ya ngene lho. Atene manen, sing manen urung teko. Lho iki lho. Sapa sing gelem pengin tebu ra eling jaman SD dhisik. Dhisik SD tebu di apa nek ngarani ya dipeceli cilik-cilik terus disunduki ngono lho, Lur. Apa ra eling jaman dhisik sik cilik si SD mbek lungguh ndoprok mangan tebu. Kenangan masa lalu waktu SD. Iki baru kabeh sehat. Alhamdulillah dikasih sehat, panjang umur, rezeki yang barokah. Amin. Iki kanca-kanca padha ndoprok kabeh iki. Lho. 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 Lho, kanca-kanca iki. Lah iya kan ambulator. Lho. Enggak to, Mas kan suasanane kan sing ada jembatan. Wis ngono ae, Lur ya. Sapa sing gelem tebu rini yo? Itu lho, iya to. Gelem tebu. Sapa bae arep kacang rini yo?